saben bengi. Suarane apik bano. Sae. Aku sik to yo ngono kok yo. Sae pik. Pik sapa? Ngawur. Ana kene nggone wong agama kok nganggo pik. Etok-etoke. Ayo ceng, ayo ban. Nyawa. Kota yo aja tenduk nek bokong papat remuk syukur mutung karepmu seneng batinmu seneng batinmu wong loro rene iya sayang dedonga ya muga-muga iki beberane piyayi kalih menika sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Nek kuwi nek cara anak Pulau Jawa pancuran diapit-apit sendang. Kaya ngono kuwi. Pancuran. Pancurane sinten? Pancurane kula. Pancuran apa mlinjuk pancuran lho. Oh, berarti mlinjuk diapit-apit mbek apa? Ibarate paribasan pancuran. Anak nggon kajawen ngono kuwi genduk. Etok-etok. Enak dalah. Nek ora sendang diapet-apet pancuran berarti sendang diapet-apet karo sing gedhi ke apa to kono ke sing gedhi sendang kolam berarti sendang ngading barungan ngono ae diapet barungan ngono ape ino iki gek tekan ngendi yen mamajang among karo jayana kuning ngopo bi nek ndase tugel cah lah sik aku jengkel karo cemburu iki kono. Lah terus ngene iki to sing jengkel iki sapa to nyo? Aku kan iki wong telu nonton. Nonton? Nonton wong tuwek-tuwek polahe kepiye. Sik tuwek iki sapa? Ya jenengane kalih jenenge. Sing ora iso. Aku ora iso kon tuwek ngono iki. Aku mboten saged pripun tetep dhewe tuwek sesuk karo saiki kok. Aneh-aneh ora iso tek kok nyang kabupaten tetep tuwek sesuk banceng karo saiki. Ya nggih. Banceng kuwi ana artine. Napa? Bantuan orang-orang yang tidak Iteng. Bisa ngadek kenceng. Dadi nek kowe dolane wengkong ngono engko tulung ledekno. Oh niki nggih niku, Pak. Dadi banceng iki bantuan orang-orang tidak orang-orang yang tidak bisa kenceng. Ngadeg ngadeg kenceng ning bengkong tak bantu. Mas gonmu gak tau Mas. Pundi? Tas. Pundi? Lah iki jejek karo ora bengkong kok. Lah iki prane rada bengkong lho, Pak. Nek grodok ora tak bantu nek grodok. Heh, lah padune ora ijo e mbok ngomong ya. Endone. Kembang. Sidop ora to jeriki. Ayo, Dik, Dik. Itu kembang. Lebih yen memajang. Yen memajang mung karo janor kuning. Tekan kembang. Kembang wae wetan. Mari to ora urung mari. Ya kowe jatahmu karo Pakde. Nang teman ditokne ya nang kidul. Jatahmu karo Pakde banceng aku tak ngayahi. Wong wedok telu padha bolong iki kowe ora adil iki lho Wil. Pacitan. Ora tak kira. Sarwi. Hey!
Tak syukur aku melu tumang. Jenengan nang mriku lho, Dik. Aku suwe-suwe kok mengkirik malah. Panas. Mergo simpati ku tenan cah. Kok ngincip yo jenenge senggari. Aja ngeso-ngeso ya Mas. Aja mepet-mepet ya Mas. Aja ngeso-ngeso ya Mas. Ya 12. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Tenar sangkur yang iso marake wong loro tenan. Loro napa, Pak? Mas teman kok iso marake loro niku sebabe napa? Loro napa? Loro ngadeg kayak pengen lingguh. Walah, iya ya, Bang. Loro iki ora ngadeg kayak pengen lingguh. Ayo dilanjut, Bang. Pokoke bangsa eno maneh. Nadyan wadon. Sarta lanang eno mane banyu bening eno mane banyu siu bening bang ayo padha-padha nang ngombe siu bareng to mang aku liwat kene mau enak wong ngombe siu dadine yo teko kene yo kaya ngono kuwi nembange aku wae ngene digrejiu iki. Ngarimas ngono sansaya. Langgame kowe ndak aku tak joget iki tak joget sangkuryangan kaya anak gawe dempen kae kok. Joget arepmu ora karepmu Dek. Ayo kene. Garape napa gecuk? Wis manut apa-apa iso kene. Oh, garape manut kanca-kanca sangkuryang. Jaman bar. Thank you.
kenceng pola. Pola ya Mas. Olele digedhe ke. Semangat semangat nggih. Oke, mbok tatampen ngaturaken sugeng rawuh, matur sagung para tamu katemben kewala rawuh, wilujeng lelenggahan kanthi mardumat kare penggalih. Leres masunjak. Sinambi midhang ngatang relangen saking sakadang Sang Kuryang Boyo-boyo saking ngomah alamate nunyuk. Iya ya cerat ya. Macanan dhewe. Mojo gedang katangannya. Leru. Lah ngendi? Dederan. Mojo gedang. Ngerti. Soker bisa nyawang mas nyawang gunung desa. Gunung desa. Pak Banceng nggih.